Dukuh peniron. Bapak Ibu. Bapak Ibu sugeng dalu. Bapak panitia. Bapak panitia. Mas panitia, wah do ngantuk. Mas Subur, Mbar. Mas Subur. Mas Subur Sumarto kuwi ketua panitia. Monggo iki ya juragan piyayene sugih. Juragan apa? Mas werna-werna, butuh apa pokoke dicukupi karo panjenengane Pak Subur Sumarto. Perkara hitungane mengko mburi. Nah iki. Piyayine wonten pundi? Wah, kowe mangkat keri kok telat dadi ora priksa. Piyayine kaya anggota dewan. Bayu. Le macak ku necis sembarang ngagem peci jas. Lah aku rak matur. Nggih. Nuwun sewu Bapak ngasta wonten dinas nggih. Mboten. Menapa wonten dinas pedanka? Mboten. Tak kira iki dinas sosial. Sosial. Iya. Napa ngasta wonten guru? Oh, mboten. Nah, duit meneh iki. Matur nuwun. Iya. Wah, Dumadakan piyai kene piyai sugih Pak Subur kuwi Mbar. nggih. Dan iki kudune iki pantes nek dadi lurah. Lurah ki nek iso golek wong sing sugih dadi ora gampang korupsi, Mbar. Apa iya? Sugih ning amanah, sugih ning cethil ya padha wae ngono lho. Iya. Lah korupsi kuwi ben marai sugih. Kejaba piyai kene disapa penggemar-gemar sing dolengganing jaba kadang KSGP wonten Mas Bimasena, Pak Sumadi, kadang saking Purworejo, saantirunipun utawi ingkang live streaming wonten dalemipun piyambak. Pacarku enggak hadir ini aku ya lemes. Nembe pemulihan iki. Oh, pemulihan apa? Operasi katarak. Sesuk bari karep Sik rawuh pacare Mbak Warti. Oh, Pak Watijo. Iya. Sesuk bari ki arep operasi pita suara. Arep dikethok pita suarane diganti pita suarane sinden. Siap-siap aku esuk duneni iki. Sugeng dalu. Monggo wingi. Nah, sesuk metu suarane bar dioperasi. Iki streaming lho bar aja ngene elek. Aja. Mampet duwite kowe lho. Iki jengkel ro aku ya. Podhang ngene ya iki minangkane pundhutane Bu Marni. Bu Marni monggo. Nyingkar Nadia. Ayo. Arep gubuk asmara nggih, Pak. kalengane nanggon gubuk wae kok ya. Nadyan wujud temong paksi. Ngopo lek topo? Seneng banget ya. Seneng ya. Seneng seloncur. Anak tiangnya sini ngene, ngancane aku ngene. Ayo, jumeneng. Mengko bareng kok. Oh, mengko. Men kepenak dhisik. Engko tak ajar mburi kok. Men dheweke medang-medang dhisik. Gene iki Mas Bagio nek jengkok-jengkok sinden kulon ngeten iki. Dadi diatonis semi pentatonis. Pak, ampun kaget nggih, Pak. Mangke tak ampili cas tenang awon. Aduh. Iki kadange Mas Sugeng lho, Mbar. Mas Sugeng iki abdi dalem. Aku ngerti mergane Pak Bagio ngampil cas mboten cocok. Piye? Amargi Kusnul ra mangkat. Waduh. Wis blai. Nek nganti mangkat ya iso kerah karo sing Anu gambang. Kusnul walah, cak sapa wae mlebu. Iki lagi nang Semarang iki gaya banget. Wong kok tambah tua tambah mental ya, Mbak. Lah iya. Gomen aku lho. Delok meneh, dalang ngarep kepencut. Aku pengane ya ditawani kok, Mbak. Apa? Aku muni, oh sorak Mbak es, wong zaman mbakku mosok aku nilasi rak ya ora pantes. Saorane bar kamasku terus luminter nyang tukang corong lagi malah pas. Ya Allah, Pak Bagio ternyata pun tepang kalih Mbak Kusnul. Ya Allah, ten pundi, Jalan Pak? zaman ya. Aku lino melu ngetan Kusnul kok ya. Oh nggih. Kusnul ku ya Mbar, sapa sing ora dingerteni
Wiyaga ya ngerti, tukang becak ya ngerti kok ya. Lah iya to. Hotel-hotel ya ngerti iki Garuda. Apal. Yo, nano. Halus manis tormbrak. Kaya ngono ning kulon pun laris banget Mas Bagio. Golek isi. Sandung cekluk ambar. Podang jenah. Kan pacarnya Ayang Kandar jadi. Ayo. Kowe iki wetone padha bojoku nek guyu ya padha. Iki aku ya gemen lho, Mbar. Kenapa? Aku ora ngalem lho pirang dina ora mangkat to. Nyendoni aja aku mbak. Suarane kok apik banget bojoku. Orang panggung ora mangkat lho, suara apik banget. Kayane lera mangkat bertapa. Hah? Ngisi suara. Iya. Nah, nonenong. Salah. Ibu bunga hinga tiku nyanding bisa dadi tombo bisa nyanding dadi tombo, nyanding gedang terus dadi soto. Nyanding sego kalih rong piring. Wah, selamat makan. Kosek, lemam kosek nyambut gawe. Yo, Mbar, buka celuk, Mbar. Esuk awan ning omah wis ora kerasa. Uyuran kan goleki sing tak sayang.
Sesuk iso mremen ngene iki, Mbar. Nggih. Wayangan limbukan ning ora nganggo orjen iki malah Seneng ora nggih. tegedubrak ngono lho. Seneng dalange barang. Seneng sing seneng wiagane. Ya muni diparingi sauto. Mongko mau sore wis maem karo jangan tege. Seneng iki. Delok meneh terus tempe goreng metu, Mbar. Ora marake kolesterol. Tapi nek tempe goreng metu bayar. Ayo kesenengan wiyaga. Iya. Sampun. Monggo katuran lenggah meneh. Pamundhut meneh ndelidir iki. Iya, layang-layang sak suwek. Coba tak macani sithik ya, No. Iya. Kula Pak Dalang saking 3 putri mandiri minta lagu Perahu Layar. Mesti 50 luput. 100 luput. Piro? Nah iki mbok menawa iki krasa iki. Liyane 51 iki maringi 150. Nah, iki luar biasa. Matur nuwun nggih, Mbak. Iki saking 3 putri mandiri nyuwun lagu Perahu Layar. Iya. Mbak Umi warunge kopi kok urung nyuwun lagu iki, Mbak Umi. Mbak Umi sapa? Wis pokoke janjono wong ayu aku iso niteni. Penitiku gamelan bola-bali ming mloka-mlaku. Sapa Ajis? Ya sing ngetoke kopere ndi ora nggo koper. Balik meneh. Tremos ndi ora nggo tremos. Padune ming arep nyawang karo sing bakul kopi Mbak Umi. Iya, ning pancen ya ayu. Ya ayu tak mat-matke ya. Kaya India. Iya. Gilirane Mbak Iin Rengganis Subekti. Iki tinggalane Suwargi Maseno Nugroho. Ho, diwalik pelok, disepoti Mbak Iin jumeneng. Yo. Jireng orang nganggo. Selamat malam Mbak Iin. Nggih, selamat malam. Matur nuwun niki le tindak rada gasik. Burung gasik ning rada gasik. Nggih. Iki mau enten-entenan kok. Ayo ora apa-apa. Nek kok telat iki wajar wong nggone adoh. Nggih. Lah nek aku wong omahe ming cedhak kene ya kudu gasik. Nggih, nggih. Biyayi kok jan ora tau esok. Iki suarane iki ya ngungkuli suarane ambar mongko jane umure ya wis sak umur padha karo aku. Mbak Iin. Mongko putrane ya wis 3 ya, Nok. Nggih, alhamdulillah. Putrane 3 kok isih kaya perawan lho. Lah wong ya ora pengaruh swara karo anak iki lho. Wong dalane dhewe-dhewe. Ning ya tetep pengaruh lho, In. Kok anak-anak iki biasane lho suarane dadi rusak. Lah nggih mboten. Kok ora percaya? Mergane apa? Mergane apa? Kok anak kulino nggo ngeden. Lah iki lho, ngeden metenteng. Terus otote nggon gulu mak plendir, gedhe to mak tlunyur. Lah iki
Sing mare to suarane dadi rusak ning ngene. Mboten niku. Jane niki malah mergo anake akeh iki dadi terlatih. Suarane iso landung. Landung. Iki mergo terlatih. Tapi mergo landung cok ngowos bablas ngono lho. Lah ya kuwi iso disetel ngawas karo ora iki. Waduh, setelan iki nek normal nek wis dol, coba. Lah ya didandakke. Ah, Diobati. Obati ditatasi lem ngono. Ya ora diobati. Carane tuku obat arep ngerti? Piye? Obate? Ya pesen nganggo HP. Heeh, lem pesen. Online. Heeh. Mbak, Mas, kula pesen obat. Mas kula pesen obat sing iso nyetel. Mbahmu kuwi. Ya. Ana pamundhut In. Nggih. Sampai gunung, nek iki penutupe engko perahu layar. Nggih. Kan niku wonten napa Bengawan Sore barang. Bengawan Sore. Aja dikorupsi. Ora. Iki saya diaturke sing ndi caping gununge sithik ya. Nggih. Slendro nggih. Slendro nggih. Nggih. Kene Mas Topo, wis dahar soto, gentian liyane men dahar, saiki Mas Topo ditanjakke nembe dahar mesti rasa tenagane. Ya, gini. Ngadeg. Kawit mau wis ora sabar arep munggah iki sajake kok. Wong nembe tekolak-kalik sambele urung dipangan. Ya, enak ya. Ya urung mbok rasane kaya ngapa asin apa anyep. Kamu sotono baksone bareng mesti enak. Sik iki anyar apa ya? Jarike anyar ya. Anyar ya paringan. Oh alah, mulane kok isik ngecucung. Lah kene sik kok kanggo ketoprak nyong kan calone ya tak umumna sisan gawe. Oh iya, diumumna. Tanggal selawe niku ngenjang kajeng sami nonton ketoprak. Ning ndi? Teng ketoprak RRI. Teng Jombang. Jombang mbahmu. Wes teng pundi ki, Mas? Nang Sri. Teng Sri nggih. Nang Sri. Nggih.